Goro-goro isih tetep setia bersama Cakra Budaya. Heeh. Awake sak menika bintang tamu ki rata-rata ki wung Gatut Kaca kok ning kono ki. Ayo. Iki gambreng ya. Heeh. Nggonku lek ngarani Gatut Kaca. Ya Antarja. Antarja gangsir. Alek Antasena. Antasena urang. Oh. Ayo orang anu lah, orang dapet. Iya. Nah, terima kasih nih Ken. Coba kene jumeneng ya Cahayu. Ceko. Loh, isih ana ta Cak Bagus iki. Oke. Tunggu kene Cak Bagus. Kene. Tunggu kene. Kena tangge kelu-keluan kene. Bok. Ngidung. Mboten usah ngidung ya, Nduk. Ya ini ya. Golek ngidung ditinggal turu karo kanca-kanca. Nggih. Dipun menyang masih semangat kali anu Mas Uncek urung kondur iki. Nggih. Semangat. Kula kan batin to, Pak. Heeh. Iki tak senten sandale bocah cilik iki sapa? Lah iya, baru cah cilik delok wayang yahene kok urung mulih. Tibake. Kate iki nenggone ning kono to. Kok digawe to. Witekno tirakatan nyenyuwun mring Gusti. Wis sandale adik ini kan sapa adikmu kan sing cilik kan sapa? Iya. Adia kaya. Ayo Gawe lho kula. ya. Sing cilik iki kudu tirakatan men sole wis Heeh. dewasa ki. Anu, Bapak. bisa manggih mulya nek dewasa. Dadi berakit-rakit ke hulu, berenang-renang ke tepian, ngono kan lho. Jadi Sakit-sakit dahulu, heeh. Senang-senang kemudian. senang. Nah, pepatah mengatakan seperti itu, Senange mbuh. Lho, iya ta kowe kok ora positif thinking ki. Iya. Dadi harus optimis cah bagus aja nganti Lah mimisen ngono lho. Apa? Pesimis kok mimisen. pesimis mimisen. Oh, pesimis. Jadi kudu yakin hidup itu harus bahagia. Nah, niku Wong perlu, niku perlu. Nek kene urung kondur kok mosok kowe ra marem. Lah ki aku kula niku kaget lho. Tak kira Apa? ki niken mau ki wis reneng. Lho, Oh, tiba kok jeneng kene. Nyek kowe. Niken iki betah melek kok. Maksudnya reneng iki piye genah kene Genah cek no. meger-meger sehat Aku mau kan nuk neng kono. Nuk neng kono kan ra ketok ngono lho. Tak kira ki wis kondur. Ya Nuk. adewe Nuk lho, kok. janjiane lek limbukan mudun ya. Heeh. Ning kan ya atine adewe iki ra tega. Bener, heeh. Ya Latih toh. gone mergo apa, Nduk? Ya, Mesake Pak mesake Gareng. papa. Oh iya lah kene papa. Lah kowe karo aku nyelukmu apa? Pak Gareng. Eh? Pak Gareng. Apa bapakmu kok ya, Pak? Lah terus Dik, Lho, Dek masamu kowe rabi karo Mbak Yuku kapan? Mbah. Mbah. Mbah lho masamu anakku bapakmu apa piye? Oh ya wis anu, Reng. Ya. Oh ya. Lah apa-apa kok Ngerangak. salah, apa-apa salah. Ah, rewel ya sowan Pak Kene Nar. salah kono salah. Rewel. Iki ya candak wong lawas lho iki. Menang-menang aku cilik tuwa lho iki. Tuwa. Tuwa piye seneng. Oh, lahire bareng anu ya, bareng reca anu ya, Reca gladak. Asaku. Wah jane mongso gara-gara Nah. Cahayu. Nggih. Kula nderek panjenengan diaturke Sing buat halus mawon. dulur-dulur sing dereng kepareng kondur sing padha kepareng nenggani. Nah, Nggih, biasanya lek ngeten iki kan Heeh. penonton-penonton yang suka lagu-lagu Heeh. alus. Nah, Oh ngono biasanya ya. Nggih. Carane nganggo rasa. Pecinta lagu seni. Mat-matan. Nggih, mat-matan. Mat-matan ki adike mot-motan. mat-matan iki ngeten. Ponakane ya kuwi Met-metan. met-metan. Nggih. Met-metan. Duwe sitok. Duwe dulur jenenge matematika. Mas aku matematikane ra apa-apa, kane ra apa-apa, lah matine. Aku tembangin apa lek mat-matan, Nduk. Monggo kula nderek napa langgam napa jineman? Jineman. Anu langgam mawon. Langgam mawon. Kok jineman mau to? Jineman to. Anu Sampeyan eh. sapa? Dalange sapa? Dalange sapa kok melu-melu? Dalange niki. Lah kok melu usul
Aku ya kurusul yang ditampa ya matur nuwun. Lah wong dalang kok dijak rapat ki lho. Ora ya. Kowe ki ngawur dalang kuwi panguwasa penuh ning panggung mok jak rapat ki lho. Nggih, nggih. Mas aku. Nyapa nduk kena telek? Tak pengen mlaku karo iki ngengkel kaya rumah aku. Lah kok teleke ucek nih. Iso telek kok iso nang aku ki apa aku anggere mlaku makjrit kaya mentok. Coba. Mas aku ilakno. Gah, Wah niken ki bengi iki kaya jane urek kecing ya. Lah permen karet bar dimut kon geret. ora apa-apa ya permen bekase wong ayu kok dicicip. Alah bekase wong ayu padha wae. Ayu elek ya entangi turu kecing. Lah Jare sapa tangi turu pangkat. niken bengi iki jan kaya oleh dolanan Mas aku. Hati-hati lho. Hati-hati. Iki cara wayang no. Niken. Lho niken gidru-gidru kalau ngompol gara-gara kowe lho cek Mas aku. Napa mboten. Permen karet dadak kebablasan iki ngapa? Kebal kok ngawang iki lho. Ayo dong. Mas aku dek iki. Lah no dimukno. Mas aku. Nek iya no, ngene iki suka parisuka wonten dalem Pak Nardi. Nyoto nek Pak Nardi menika piantun budaya lho. Ben taun lho wayangan seperti ini. Setiap Alhamdulillah. awake dhewe kan tau tinimbalan rene to, Nduk. Milom. Lah, zaman karo Abah Kirun, Oh, karo Apri Mimi, Nggih. terus karo sapa kae Jainal kan iki. Jainul. nggih. Iki Jainal. Asline ra cetha. Ngomong kok dadak bablas e. Ora apa-apa wong. Bekan kok yang Ya bekan. iki menungso ki bekane ngantuk ki jenenge manusiawi. Ya. Nggih. Napa? Oh, tapi niku pun dangu nggih, Pak. Loh, wis no 3 tahun yang lalu. Oh, 3 tahun yang lalu ya selali berarti, Pak. Loh iya, ning bengi kan sowan rene malah eling. Oh, nggih, alhamdulillah. Coba tembangin apa? Manut panjenengan. Langgam, Oh iya no. Nek langgam. Nyemek-nyemek. heeh, enek to langgam nyemek-nyemek enek langgam nyemek-nyemek. Enten. Enten. Piye? Impenku mawon. Lho. Impenku sing impen ki rena-rena, impen mau bengi kuwi apa sing impenku dek bengi kae. Manut sing putih Dek iki. mau dek bengi kae. Oh dek bengi kae. Apa kowe dek bengi? Dek bengi kae. Wancine jam 1 bisa. Dek mau bengi. Dek mau bengi. Dek bengi kae. Gaduh. Beh. Iya, saya ditenggani karo dulurmu lho. Sapa? Le, Mas Nanang. Oh nanang merem Oh, iya. saka Nganjuk. Kuwi pancen Padha-padha. tahu tak kandhani pokok wayangan nang daerah sing kena dijangkau susulen cah bagus. Oke, nanang merem nyanding ya kuwi anu ya engkike ya. Sing ngendang niku engkikipun anu nggih. Engkikipun nanang. Wah, Apa iso ngendang, jajale. Nang, nanang iso ngendang lho cah bagus. alah. Oh, Ngendang kok dodok lawang to. dijawabno. Nanang iso ngedang to Jap Bagus? Ora, ngono lho aku. Ya, emang bawani ya kena Mas aku. Dibawani. Loh, niken ki los pokok bengi iki kanca-kanca ki sebutuhe ngancani awake dhewe melek. Nah. Nggih. Ya kowe sing dadi impene ya. Kowe niken pamane ngimpi buruk, kowe sing dadi impene. Oh. Ya, Mimpi buruk maksudnya. Mimpi buruk aku. dikejar Aku sing dikejar alasan. setan. Heeh. Ya. Ya, jan. Kiraku Uncek ki ngawur Mas aku diwehi rokok uncek cerutu lho. Niku napa lho, Pak? Rokok cerutu. Masa kok Lek kowe ngono? uncek. Mbak rokok apa piye? Kok pulen? Bohong to. Hah? Oh, telo ta iki lah, tak kira lek batin kok kaya cerutu Mas, prei kok dawa men. Nano. Kayak uncek. Lho enak lho, wayang saiki ngene iki dalang nyambi ngemil lho Le. Pelawak nyambi meneng jongong ya oleh. Nggih. Sinde nyambi nembang ya boleh. Benten kalih Oke, ri. no. Lho iya no, kiraku. Terus e. Mereka semi
Niken iki cara wayang napa Cah Bagus? Sri Kandi. Sri Kandi kok gagah gede dhuwur. Lah napa? Eh? Sri Kondo. Sri Kandi ya Sri Kondo. Lah kok kaya wong lanang Sri Kandi iki pawakane miwing mlakune ndang. Nek ngene iki Halus. moblong-moblong sing diarani wanita blongor-blongor ki kaya golek kencana ki ya Niken Salindri iki. Oh, Sri Kandi ora kaya golek kencana. Oh, Durpati. Apa? Durpati. Durpati ki ora eneng kaya ngenyek. Aku ki pama wayang ki ya Niken Salindri. Nah iki lho. Pawakan Drupadi nalika ning Wirata jenenge Niken Salindro. Salindri. Oh, Salindri. Slendro lek kancamu cah blura kaya Salindro ra melu kok. Oke, Niken Salindri. Niken Salindri. Jan bocah ayu, suarane apik. Jamune sapa to, Ken? Hah? Jamune sapa? Jamune Jamune sapa to? Nya digawani anu lho. Iku obongan, Pak. Dipateni. Kayak goro-goro ta jenenge. Kandhane anak ini kan mau adi ini kan mau gawa ku lho kobong. Rasaku. Aku apa? Aku tahu Gak percil dibakar. percil ki biyen tau tak bong ning ngono buwi ngene ndi ki kok ndi. Nanti kene karpet iki kobong ya. Wayahe ya dimut wong kowe kulino sulapan. Langsung dilek. Dilek. Nah aku ya ndak. Ngerti. Apa ning? Angrek kowe iki nyapu ya nyapu ning aja ngentut to. Ngawur. Lah nyapu kok maktut ki lho. Aku Oh, lah kula ki jenenge Tut tok. aku nyapu sing disaponi iki rokok. Ora iki dirangi. aku bagian nopo to jane? Layang Ginawa Maruta. Iki rak asline bawane apa Semaya apa kae? Napa? Bawane napa ning asline? Angenteni. Angen. Lah, mosok angen. Tanteni, Pak. Oh, tanteni. Heeh, terus Ginawa Maruta. Ayo sing resi lho, lek ra resi bojomu blewak. Terus Bono. Alah laler. iki gudhekku ya. Oh, Kok reken laler gudhek kok dituthuk. tak kira laler. Ya. Rasaku ngantuk Menika saking Mbah Gut nggih, Mbah Gut Hontong. Ngerasaken setya tuhu kalian kutut manggung. Nah, Bagut. Terus bicara krungu semoyo mun saking ngrungokne bawane Niken modele kaya Niken iki bojone ngono rek. Ajake gatekne. Lah winter aku ki mboten gatekke niku. Lah wong aku nyapu lho kono kok melu srek ngrungokke mriko. Pak Nardi kok ya kete nyapu to, Pak. Ora apa-apa nyaponi penyakit, nyaponi memolo ben ilang kabeh kari seger Rase. Terus eling ayen
Ulakne adusa. Arep angkat radus. Ngono yahene iki hawane adem ki laler ki ya ndelok wayang. Mboten kula mau ketemplokan. Lek uncek ngono lho, malih laler. Uncek ki rajane laler kok. Aku apa batang. Ora lah. Ya, Elingayen taen teni ya. Kledang lakae Uncek ki Pucae Tibake tak anteni napa impenku? manut panjenengan wong bengi iki saorarane kaya penjane tak wene kemerdekaan. Wae kebebasan. Impenku ya kene, tak enteni ya kene. Manut panjenengan. Tak enteni ya. Nggih. Oke. Ya. Aku. Bener. Salah. Tak enteni sing ndi? Anteni timbuling sila. Nano. Wis ta? Oke, manut. Yo. Anu wae. Ya, Dek mau bengi kuwi wae lho. bawane Ya, impenku aja. Nah, wis kuwi wae. Dek mau bengi. iya. Aku turu ngiler. golek sing pengasih. Ya. Foto. Yut. Niken iki tembang apa-apa iso, Mas. Lah, nggih. Puncak alus iso, kekinian iso. Multimedia. Heeh. Ning Dadi apa-apa eneng. kok multimedia. Multimedia. Multifungsi. Yo paling ora Aku Inggris oloran. Apa kuwi? Olron. Tapi ning kula senyunyur-nyunyurnya niku kula luwih remen ngeten iki. Ngeten apa? Luwih ayem lek pas langgam napa jineman ngoten niku wae. Luwih mie goreng, mie rasa. Nggih. Nggih, luwih mie rasa. Ya.
Oh. Teater itu enggak ada pentuan kok masyarakat paling boten sing dobel ya. Suwanan sapa gendut bocah ayu iki. Oh, yo malah Pak Bagong Pak Ardi. Dikauke Jaya Mulya akhire mentan sakuran. Tutup giling, tutup pokokan yo berkah lancar ayo semua. Amin. Awas. Ewan awak joget ta bagus. Dasar sing juket ke besus kanggo kadoan ora ketok ning besus. Besus. Oh, besus. Besus iki pantes. Kadoan koyo bayangan. Ora ketok kae. Nanti ketok pantes. Ya. Trik, Salah. trik. Tenanan trik. Mandekmu get-geti kancane no. Lak tuntak. Terima kasih Cahayu. Terus Mbak Niken. Iki acarane pirang-pirang kok niken iki. Iki mau paku ngomongke badhe mbatut. Nah, mimpi anak dhisik. Ya sing penting pokoke mangke seger waras ya, Nduk. Najan to suwe ora ketemu ning tetepe saling interaktif saka